Oke guys, kali ini kita sedang berada di studio jurnalistik. Kali ini kita akan syuting, guys. Pak, gimana sih Bapak nyutingnya nih? Yang bener dong. Ini cara mengambil gambar yang baik dan benar tuh seperti Ya, ini masa loh. sampai tidur-tiduran. Oh, namanya sinematik ini seperti ini. Ya. Nah, ayo sekali lagi yuk. Gimana, Siap ya? Pak? Yang Rolling. bener ya. 3, 2, 1, yuk. Oke guys, sekarang kita sedang, ya Allah, Pak. Kok deket-deket loh? Ya yang Sinematik seperti ini namanya, gambar sinematik. Oh, kamu nggak diajarin sama Pak Edos sih. Pak Edos Edos kok ngajarinnya nggak kayak gitu. Oh, dia kemarin ngajarin saya tuh gini yo. Oke, sekali. Oh, ada tamu. Masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, ada tamu. Iya. Oh, silakan. Silakan. Wah, tamunya ganteng ini. Alhamdulillah. Eh, kamu kok bisa nemu masnya pakai baju hitam ini, siapa namanya? Pak Taufik. Pak Taufik. Kerja di mana? Kerja di Metro TV. Luar biasa ya. Studio Sawit Show kedatangan tamu dari Metro TV. Kan keren toh? Tepuk tangan dulu. Salaman dulu dong. Kenalan Mas Taufik. Saya Pak Pentri. Oh, siapa? Namanya siapa nih? Mbak Meli. Nah, ini Oke. asisten saya, Mas. Nah, kita ini tadi lagi mau bikin konten. Waduh. Nah, konten tentang kuliner ya, Mbak Malin ya. Kok kuliner sih? Ini kuliner virtual. Jadi kulinernya nggak ada. Goib. Ya, namanya virtual. Sebelum kita mulai acara, kamu buka dulu seperti biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Fiona Citra Dewi di acara Sayang kita, Sawit Show. Kok bisa-bisanya kamu bawa Mas Topik nyantol di mana tadi? Ntar di pohon. Atau pas lewat mbok cegat apa piye gitu. Dari mana? Yang nemu bingung, Pak ya. Nah, yang nemu bingung. Yang nemu aja bingung apalagi saya loh. Nah, daripada buang waktu, ya toh, kelamaan Mas Topik ini pasti namanya orang media itu selalu sibuk, guys. Ya toh? Wah, kerjaannya mobilitasnya tinggi, kesana Padat. kemari padat, ya toh. Kamu tanya-tanya. Dengar-dengar Kak Taufik kerja di Metro TV. Kalau boleh tahu, Kak Taufik kerja di bagian apa sih? Kalau untuk di Metro TV Lampung sendiri lebih spesifik di kameramen. Cuma nanti kadang-kadang kalau ada kawan cuti di second editor. Oh, berarti podo karo aku, Mbak Mel. Mau dhewe aku tekan kameramen toh. Oh, ya toh. Aku lo kameramen handal. Oh, Pak Edos lo ngajari aku sinematik gambarnya delok kowe. Ya, channelnya Pak Pentri official. Ya toh. Berarti Jangan Mas lupa di subscribe ya. Mas Topi kameramen. Iki padha karo sing diajari Pak Edos kaya ngono toh neng SMK, ya toh? Iya. Nah, belajar biasanya kamera, kamera, ngedit. ngeditor. Kalau boleh tahu, Kak Taufik bagian kameranya di program bagian apa? Untuk program runningnya di Metro TV Lampung itu ada kurang lebih 8 program. Ada 8 program 8 ya, program. Mas ya di Metro. Kalau bagian saya runningnya di Ruajure sama Dialog Spesial plus Ekonomi Corner. Ruajure ini program apa kuwi, Mas? Untuk Ruajure tersendiri kita ngadain program yang untuk berita lokal. Asli lokal Lampung dan alhamdulillah kita terbaru. Oh, jadi program terbaru dari Metro TV ya? Iya, enggak, maksudnya program lama cuma untuk update beritanya selalu update. Oh, selalu update. Iya. Ya toh? Ono wong anu iki wingi kelangkaan minyak goreng. Nah, Mas Topik iki langsung set rono. Ya toh? Langsung satset. Satset Ya toh? masih. Ya, Fiona putus cinta. Minum racun tikus. Mas Topik langsung set rono teko. Diduga siswa. Juga makan tikus ya. Oh, berarti Mas Topik ini jurnalis sih sebenarnya iki. Sudah berapa lama Kak Taufik kerja di Metro TV? Kalau untuk berapa lamanya sih masih sangat baru ya, masih umur padi banget. Baru paling sekitar 2 tahun di Metro TV Lampung. Wah, padi 2 tahun ketuaan no, Mas. Lah ludes. Dipangan tikus tuh ya, berarti sudah lama, Mas Taufik. Ya padha Pak Pentri iki. Pak Pentri dadi kameramen ya sekitar 2 dino iki lah. Kalau dino sing ketireng ya, Pak. Oh, tapi ilmunya Pak Edos itu luar biasa loh. Buktinya loh, ya mau ngambilku sinematik banget loh. Loh, jadi kameramen itu harus totalitas, kalau nggak percaya tanya sama Pak anu Mas Topik, ya toh. Harus Kudune delosor ya kudu delosor ya, Mas, ya. Ngono Arep kuwi menek lho, gunung, ya. Menek gunung kok. Nah, menek gunung, nyeblok kok wit. Ya wis. Beda. Ayo. Apa motivasi Kak Taufik kerja di stasiun TV? Ya, kuwi, Mas. Untuk motivasi ya, motivasinya sih ingin mengembangkan diri aja sih, karena hobi kan dulu di kameramen sama di edit-edit sedikit lah, nggak terlalu pro banget. Tapi Mas gitu kan. Taufik kayaknya sudah mengembang loh, Mas. Kalau mengembang udah dari lahir, Pak. Udah dari lahir, Pak. Dari lahir ya, sama berarti. Magicom. Satu tipe kita, Pak. Iya. Terus untuk motivasi lebih lanjutnya, karena dulu ngajar honor di SD nih. Oh, sempat jadi guru juga Sempet ya, Mas, jadi ya? guru, Pak. Guru dari kameramen melencong aduh. 360 derajat, Pak. Iya. Heeh, terus, Mas. Waktu itu ketemu sama salah satu produser eksekutif Metro TV Lampung, yaitu Bang Imam Setiawan. Ada salah satu on job di daerah Sukadana, kata beliau, "Mas, kita butuh kru nih. Coba sih ke sana." Ya udah, di hari itu let satu minggu izin sama orang tua. Di ACC ya sudah berangkat. Mas Topik ini membuktikan dulu sama Iya, Pak kita harus produsernya buktikan dulu. itu, bahwa ki lho aku iso gitu ya toh. Ojo kaya kae. Oke. Ngomong aku iso bahasa anu beda karo Pak Pentri. Pak Pentri selalu membuktikan dengan karya. Ya toh? Nah, itulah kameramen yang handali seperti itu, dibuktikan dengan karya-karya. Iya, ya toh? dengar-dengar kemarin baca di sosial media banyak nih SMK Negeri 1. Nah, ini rombongannya anak-anak ini. Banyak banget loh prestasinya Oh, sampai ke luar nasional biasa. juga loh. Luar biasa. Luar biasa. Nah, Kemarin talentnya bagus-bagus gitu kan, editornya juga bagus, memang Oh, keren udah ya. diacungi jempol lah. Se-Indonesia loh. Oh, luar biasa kan. Oh. SMK negeri ya toh. Nah, tapi nek Pak Edos leren nek Pak Pentri ra iso kuwi meraih juara iki. Lah. Lha sing gene kopi sapa? Sing golek inspirasi sapa Lah nggih, Pak? iya. Ya kuwi sombong lah. Ora nek kopi sembuh pokoke. Ibu. Mas Topik kalau boleh tahu dulu sekolahnya di mana kok? Untuk dari awal, Pak. Waduh, Pak. Dari bayi. Lali apa? Untuk ngelali sih, Pak. Oh, memang sengaja ngelali. Ngejeng lali, Pak. Ah. Untuk SD di SD Negeri 3 Tanjung Intan. Oh, untuk berarti SMP asli Purbolinggo ya, Mas? Asli Purbolinggo, dan nggak nyangka kemarin baca sosial media ternyata yang mendapatkan juara 1 nasional adalah Purbolinggo. Wow. Luar biasa. Mengalahkan Jakarta, mengalahkan ya yang lebih berkembang. Jadi Mas Topik ini dulu sekolahnya nggak ada kaitannya mungkin Nggak ya. ada kaitannya sama Tapi sekali. karena Mas Topik ini lahir ceprot iso nyuting, ya toh. Makanya dia Iya, Pak. bisa bekerja di ini. Apalagi kalian loh sekolah neng kene memang diajari kamera, diajari ngedit, ya toh. Kalau boleh tahu, Metro TV ini di bidang apa? Kalau jati dirinya Metro TV itu adalah di pemberitaan, terutama di ekonomi sama berita-berita pemerintah, sama kayak untuk kriminal itu yang pokoknya yang lagi hit-hit kita sekarang kita masukin semua. Kalau untuk yang di Lampung, kelangkaan minyak goreng pun ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Padahal di sini banyak sawit, Pak, ya. Iya. Nah, ini news update lah ya. Iya, Pak. Jadi nanti Mas Topik bisa bikin dokumenter mungkin ya tentang wuh ki neng Linggo ki sawite akeh tapi minyak goreng ora ono. Ora ono. Loh, sampai bojoku lho Mbak Fiona kemarin masake nganggo solar lho. Ya ora ono minyak kok, lah piye? Ya toh? Rasanya apa terus? Rasanya ya rodok sangit-sangit. Heeh. Jadi Metro TV itu news bergeraknya ya. Pokoknya channel lagi berita kabeh ya Mas Berita ya. semua. Nek aku nonton neng TV iki isine berita kabeh. Sinetron iki ra ono, ya toh. Apa nek sing sinetron sing anu kuwi apa warisan-warisan kuwi. Ya wis ra ono ngono kuwi nek Metro TV ini luar biasa. Informatif lah pokoknya TV-nya Jadi ya. tentang informasi. Program apa saja yang sudah ada di Metro TV? Tadi programnya yaitu ada Ruah Jura yang memang kita running setiap hari. Ada Bedah Tajuk. Bedah Tajuk ini lebih ke apa ya? Lagi hit trending topik kita bedah gitu maksudnya. Kayak bedah editorial gitu, bedah apa sih untuk saran dari Metro TV ke masyarakat dan sebaliknya gitu. Terus di sini ada dialog spesial membahas tentang kayak ini ada yang lagi nih di Somama di ada penemuan baru kayak tempurung kelapa bisa jadi obat asam lambung. Contohnya di Lampung Tengah kemarin kita hadiri. Oh gitu, jadi mencari sesuatu yang bisa disampaikan ke masyarakat, yang unik atau yang informatif gitu ya, menginspirasi gitu ya. Terus ada ekonomi corner, yaitu tentang ekonomi, terutama ekonomi di Lampung. Itu narasumbernya bisa dari bea cukai, bisa pokoknya yang tentang ekonomi lah yang menunjang yang kita di Lampung. Ekonomi ya. Apa Lampung sepekan, yaitu rangkuman di Lampung selama seminggu. Selama seminggu. Jadi kejadian opo sing ana nang Lampung dirangkum dalam seminggu gitu ya. Oke, jane sosismu ki ya iso mlebu jane maling. Ku mlebu nang ekonomi corner mau iso kuwi. Ya, kan ekonomi kuwi, ya toh? Sosis kan? Di sini kan ada jurusan multimedia nih Mas di SMK. Iya, Pak. Jurusan jurnalistik. Eskule jurnalistik, jurusannya multimedia. Jadi kira-kira engko iso nyambung ora Mas karo neng media iki kaya neng Metro TV kaya ngono. Oh, sangat bisa, Pak. Sangat bisa karena memang Metro TV kan juga media multimedia gitu loh. Media ya. Prospeknya ya sama aja gitu kan, dari pengambilan gambar, terus dari ahli kameramen, editing, sama kalau di Metro TV pun bisa untuk jurnalis tadi kata bilang Mbak Mel. Itu bisa karena kita kalau nggak ada sisi jurnalis ya nggak bakal jadi berita. Iya, betul. Gitu kan. Nek Mbak Melin ini kan wis kelas 2 jenengan ya. Iya. Itu mata pelajaran atau eskul yang sudah dipelajari itu tentang apa aja itu, Mbak? Tentang ada ini yang menganimasikan, ada animasi. Nah, animasi gitu. Nek terus ngamera-ngamera ngono kuwi ana ora? Ada. Ada ya. Ada. Ketika nanti anak-anak multimedia ini lulus, arep kerja neng media apa salah satunya di Metro itu kesempatannya terbuka lebar. Terbuka lebar. Heeh. Aja engko kowe pane ya ana kancamu jurusan mesin ya toh. Engko mlebu nang Metro TV kuwi jenenge ora nyambung ya toh. Nah, tapi nek multimedia wis nyambung banget. Jadi kedatangan Mas Taufik nang kene iki luar biasa memberi peluang karo awake dhewe lho, Cah. Menurut Kak Taufik, apa saja yang harus dipersiapkan oleh anak-anak multimedia agar bisa bekerja di stasiun TV? Kalau yang dipersiapkan banyak sih tentunya. Yang pertama adalah niat. Sebagus apapun skill kita kalau nggak ada niat. Pertama niat ya. Iya, pertama harus niat. Ya udah kita fokusin dulu ke kameramen gitu kan. Setelah hasilnya menurut orang lain bagus, kita baru ke editor gitu. Oh, Jangan gitu. Jadinya selesaikan dulu satu tahap dulu. Yang kedua tadi skill, yang ketiga kesempatan. Punya skill, punya niat, tapi kalau nggak ada kesempatan juga percuma. Ya ora iso kerja ya Mas ya. Kerja. Jadi pertama niat, Cah. Sampai kowe arep salat tapi niatmu arep apel ngono kan ya wis ora nyambung. Nek arep kerja ya niate kudu kerja. Aja sampai niate beda. Kowe arep kerja niatmu golek centengan. Boleh sedikit. Boleh. Menurut Kak Taufik, peluang jurusan multimedia kerja di stasiun TV itu berapa persen? Kalau untuk kerja di televisi lumayan gede ya. Nanti kan karena multimedia itu yang pertama nanti kuliahnya harus kalau mau ngambil ke kita lebih menguasai ke broadcasting. Penyiaran ya Mas. Penyiaran. Ada salah satu contoh ya di Metro TV Lampung ini, namanya Kak Kristi, cari aja IG-nya. Nanti aku kasih tahu. Itu dia berawal dari magang atau PKL, sekarang jadi tetap. Oh gitu ya Mas ya. Iya. Karena mungkin Mas kuwi sing Mas ceritane tadi magang neng kono, digempur habis-habisan. Dia menunjukkan bahwa bisa. Akhirnya direkrut gitu. Oh. Jadinya itu. Yang penting waktu kita PKL itu ya udah gitu pokoknya Tenanan disuruh apa kerjakan, entah itu jam 2. Oh ya, untuk jurnalis itu kita nggak kenal hari, nggak kenal jam ya. Ada berita masuk jam 1 atau jam 3, ya jam 3. Tapi ada hari liburnya nggak, Kak? Untuk jurnalis insya Allah nggak ada. Insya Allah nggak ada ya. Harus on time. Harus on time. Ya. Wah, luar biasa. Anggap aja kita kerja ya kita liburan. Saiki kerjanya dibuat sambil seneng. Nah, itu yang paling susah adalah membuat Kerja jangan sebagai kerja, membuat kerja sebagai hobi. Jadi anggap aja kerja liburan. Iya, ngono ya, liburan, Mas. Pak. Ki Fiona ditugasne neng jero alas wae kambas ngono. Mangkat. Dilindas gajah. Liburan. Jangan salah, ke alas Kambas kita jarang kan ke sana. Kalau nggak ada tugas masuk free, Nah, megang kan? gajah free, gitu kan banyak keuntungan. Keuntungan ya. Atau anu Mbak Fiona suruh liputan yang tengah laut. Pangan paus. Pangan paus. Kedelep. Heeh, kedelep. Jadi wong jurnalis itu dianggap kerja. Ya kerja, Kerja, dianggap liburan, ya ya kerja. liburan. Ini luar kono kuwi lho cah sing kerja ki enak ya. Iya, kalau jurnalis itu baru awal tahun kemarin pun apa ya? Baru sholat Id, Fik ada ini nih di H+2. Jadinya besok sholat Id, kita minta maaf sama orang tua, keluarga, jam 1 siang kita ke sana. Bar sholat Id sik mangan tape enak-enak. Enak mangan tape. Telepon. Wah, lho, ya ora melah jenenge itu namanya anu ya Mas ya. Kewajiban. Dedikasi dalam pekerjaan tuh seperti itu. Ya toh? Wah, Profesional ya? Luar biasa. Ya harus profesional. Kalau pribadi saya udah 7 kali ke Lampung Barat. Seumur hidup belum pernah ke Lampung Barat. Tapi wis ping 7, Mas. Udah ping 7. Wis ping 7, Pak. Aku rada susah. Udah ping Aku 7, Pak. rada susah mencerna iki, Mas. Seumur hidup 2 tahun neng mawon Lampung Barat tapi wis ping 7. Wis ping 7. Gara-gara di Metro TV Lampung. Oh, jadi Mas Topik sebelum kerja di Metro belum pernah ke Lampung Barat. Gur Purbolinggo wis tok blok. Plekutek ya. Aku plekutek Purbolinggo. Ini Mbak Melin, ketika Mbak Melin dihadapkan pada situasi seperti itu ya, nanti Mbak Melin seumpamanya lulus dari sini kerja di media, kira-kira siap nggak dengan situasi yang seperti itu? Harus siap dong Pak, kalau kita sudah niat kan? Oh harus gitu siap. ya, kudu siap pokoknya bodoh pun mangkat ngono ya. Ya harus profesional. Oh, jadi nek aku ndelokne lho ya, kalian itu waktu di jurnalis ketika dibandingkan dengan kegiatannya Mas Topik di kerja di Metro TV belum apa-apanya lho, Cak. Iya toh? Harus semangat. Harus semangat. Men apa men muncul Mas Topik berikutnya ngono. Jadi nang Purbolinggo ki selama ini kan Mas Topik rada-rada kemlelet nang Purbolinggo mung dhek Terus aku dhewe. Nah, aku ketika disaingi oleh sama jenengan kan Mas Topik punya teman untuk sharing, Punya teman ngobrol. punya teman ngobrol. Ora gur balik kurang trem ning omah wae kan. Kan nyambung Mas Topik balik das ketemu karo koncone sing diobrolne sapi, ya ora nyambung Mas Topik. Tapi nek ketemu sama kalian yang diobrolne setting kamera iki piye ngono ta. Terus ngedite iki ngene iki piye, kan nyambung gitu. Kira-kira Mbak Melin nanti kalau lulus dari sini berniat nggak nanti untuk kerja di bidang jurnalis, di media gitu? Kan jurusan saya kan udah multimedia kan, Pak. Oh, memang Iya. memang anu ya, Iya. memang nanti niatnya mau ke situ iya, ya. Kan udah bertujuan mau kerja di bidang itu kan. Wah, luar biasa. Mas Topik, mungkin ada pesan yang ingin disampaikan oleh teman-teman. Jangan pesan terakhir loh ya, jangan. Ya, jangan loh, Pak. Jangan, makanya ini bukan Lah, pesan terakhir. Iya, piye Pak ya? Nggak sering nah aku, Pak. Mungkin ada pesan yang bisa disampaikan kepada teman-teman di SMK jurusan multimedia atau masyarakat gitu. Kalau untuk pesan-pesan khususnya untuk teman-teman multimedia di SMK Negeri 1 ya. Yang pertama adalah di mana kita ada kesempatan, kita harus tunjukkan bahwa kita bisa. Yang kedua, Dia harus ngambil jurusan yang sesuai. jurusan yang sesuai. Maksudnya biar ya, Mas, iya, ya. maksudnya biar apa namanya? Biar kita lebih matang di situ. Yang ketiga, totalitas. Yang keempat, kita harus rajin aja. Rajin bukan berarti kita harus bersih-bersih ya. Bukan itu maksudnya, tapi rajin tuh dikala apa namanya? Ada telepon jam segitu ya, jam segitu ada gitu loh. Kita tidur tuh cuma untuk bayang-bayang aja. Rajin ini luar biasa loh. Rajin ini pangkal pandai. soalnya. Iya, lera rajin ya wis ngono ki lho, Pak ya. Rajin pangkal pandai, pangkal kaya. Hemat. Hemat, Pak. Oh, hemat ya. Loh, tapi kalau kamu nggak rajin dalam bekerja, akhirnya gue kan ora digaji karo owner ya, Pak Iya, ya. Akhirnya ora sida sugih ngono lho. Bener ora? Bener, bener juga Jadi sih, Pak. pesannya Mas Topik mau luar biasa ya. Pokoknya Jadi, selagi masih di SMA kan masih panjang tuh. Selagi masih ada kesempatan, kalau di SMK kan kesempatan sekarang kesempatan untuk belajar ya. Iya, Pak, ya? kesempatan untuk belajar. Belajar sungguh-sungguh ya Mbak Melin ya. Terus lalu ketika ada kesempatan untuk bekerja, Untuk bekerja. Bekerja di bidangnya apalagi sesuai Iya, minat sesuai bakat. bidangnya itu banyak banget yang mencari. Apalagi nanti di era digital nih. Oh, semakin berkembang ya, Kak Semakin ya? Berkembang. Ini nanti YouTube SMK kayaknya mau jadi TV deh. Wih, amin, tepuk tangan. Yang penting kepala sekolah sih buat jaringan. Tapi memang loh, Mas Taufik ya, bukannya sombong loh iki ya. Sekali lagi bukannya sombong meneh loh ya. Memang enggak ada loh SMK yang apalagi jurusan multimedia yang punya channel kayak kita ya, apalagi punya studio yang super keren ini. Ada, belum ada. Belum ada ya. Di Ya Lampung SMK Timur belum ada. AC-nya papat loh, Mas. Iya, Pak. Nah, ya toh. Tiga, Pak. Angin sepoi-sepoi. Sepoi-sepoi. Kan luar biasa. Tepuk tangan dulu anak untuk Mbak Fiona, Mas Taufik ini kan karena beliau itu orang jurnalis ya, apalagi Metro TV itu kan bergerak di bidang berita TV ini ya, jadi mobilitasnya tinggi. Ya toh. Jadi beliau nggak bisa lama-lama di sini. Paling neng kene arep neng Zimbabwe paling Mas Taufik. Waduh, aduh banget sih Bapak. Zimbabwe. Mbak Meli juga ini nanti mau ada kegiatan lagi di Iya, jurnalis ini. Eskul, Pak. Nah, eskul ya. Kan harus banyak-banyak belajar. Sip pokoknya. Mumpung masih muda, Pak. Pokoknya kita sudahi acara hari ini ya. Jangan lupa saksikan Sawit Show di channel Kesayangan kita. SMK Negeri 1 Purbolinggo. Sawit Show.